Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala manawa bihi as-salafuna sholihun wa ala manawa bihi al-muassisun bi jam'iyatin nahdlatul ulama Simbah Khalil Bangkalan, Simbah Hasyim Asy'ari, Simbah Wahab Hasbullah, Simbah As'ad Syamsul Arifin, Simbah Bisri Mustafa, wa ala manawa muassisun ma'ahidihim wa masajidihim wa musallahum khususon hadhil qaryah. Mejidipun Simbah Mei Muzakir, wonten Simbah Kiai Solihin, sedoyo dalem-dalem ingkang wonten Grumbul Cilasun sakiwa tengenipun. Wa ala manawa al-hadirun wal-hadirat, wat-talibun wat-talibat, wal-muridun wal-muridat. Wa ala manawa sahibul bait, Bapak Burhan, sak garwa sak kukupanipun. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibarakati Sayyid Umar Abdurrahman Al-Abbas, Sayyid Ali Abdullah Baras, wa Sayyid Ahmad bin Hasan bin Abdullah Abbas, wa Sayyid Abdullah Al-Haddad. Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Fatiha. Sinambi masjid, sinambi ngaos nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid daraini. Amin. Ya Rabbal Alamin, fa in taroka atas miyata fi awalihi walau amdan, mongko nalikane lamun ninggalake sopo wong sing wudu kelalen ora maca bismillah, mongko atabiha baleni bismillah qabla farohihi sedurunge rampunge minhu saking wudu awale wudu kelalen ora maca bismillahirrahmanirrahim bareng masuh wajah kelingan mau durung maca bismillahirrahmanirrahim, mongko pas kelingan gue maca bismillah oleh ganjaran artine ora kepotan olehe maca bismillah nanging ditambahi bismillahi fi awalihi wa akhirihi, cara jawane kelawan nyebut asmane Gusti Allah ing dalem kawitane lan akhire, hal sing sama kelalen ing dalem
maca bismillah waktu wudu kama fil akli wasyurbi arep dahar ngunjuk kelalen mongko di tengah-tengah anggene kelingan embuh kue tengah-tengah nginum tengah-tengah mangan maca bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Sapane wong maca bismillah baik ing dalem kawitan utawa tengahe mongko barang sing diwacani bismillah mau bobote dadi nambah bisa baina marotin kaya wong sing lakoni amal ibadah 70 kali wudu maca bismillah wudune sepisan maca bismillah kaya wong sing wudu ping 70 wong wudu sepisan bae wis kesel banjarane pirang-pirang apa maning diwacakna bismillah nganti kaya wong wudu 70 mangan nginum maca bismillah mongko daharane unjuane sing mlebu nanggene awak bisa menumbuhkan sab'ina anwa'i ibadatin menumbuhkan 70 macem-maceme ngibadah artine nutrisi sing ono nang panganan nang inuman energi positif entengan gampang sadaran lomanan lan liya-liyane fumma ghuslul kafaini mongko nuli sunnae wudu basuh epek-epek loro fa illam yatayakon tuhrahuma nek tangane ora yakin suci sebab ana tanda-tanda nyekel barang najis jio tindok bebek mangani ayam kuatir mongko aja nganti tangane sing dikuatiraken najis dicemplungaken wonten banyu setitik ananging ing dalem banyu kang mili ora masalah utawa banyu kolam sing literane ngluwihi rong kolah ana banyu kolam ukurane minimal 1 meter tingginya 60 senti lebarnya mongko ora masalah tangane dicemplung na nanggone banyu sung luwi saka rong kola apike gawe padasan ember dibolongi disogi disoki banyu walaupun seember tok mantur mongko iku wis nyuciaken bumal madmadotu
Tumal istingsaku sunai wudu tekemu lan nyisep banyu maring irung. Nyisep artine jiot banyu sak cawuk disedot setitik dilebokna wonten jalur irung nang pol-polane hidung ora tekan jero terus dikebresna anggene nyisep banyu maring irung ora cukup tangane drijine disumpel-sumpel setitik tok tapi sunae nyisep setitik dilebokna setitik kebresna banyune faedhae sunae wong kekemu lan wong nyisep banyu maring irung anane iblis sing manggon nang lisan lidah lidah daging empuk ora tos nanging gampang banget gawe dosa irung panggonane kotoran barang kotor seneng dinggoni belis mula nek ana omah kotor sarang belis halaman kotor sarang belis dikongkon resik-resik bakar sampah ngopeni sampah aja buang sembarangan dibuang nanggone tempat tertentu digunakaken belis ilang amin ya robbal alamin. Dalu menika dipun khususaken dherekaken panghormatan simbah Kyai Munadir ramanipun Kang Burhan wonten teng dalem dalah kalih Bapak Kyai Khairuddin Masjid Mbah Muzakir mriki Mbah Kyai Solihin mugi-mugi rawuh kempal kulon jenengan wonten mriki estu-estu konduripun dokto kesaenan amin nggih. Menawi tembungipun haul dipun waosaken ayat-ayate Gusti Allah napa kemawon mongko tembungipun adalah mentingaken urusan persiapan akhirat tiang gawe sodakoan gawe sedekahan kanggo wong pejah niku jane manfaate ora mung kanggo sing sedak nanging kulon jenengan wong sing urip sing akeh rasakaken paedae saged ditampi napa mboten iki mula tiyang Jawi para sepuh kiai kulon jenengan iki ken gawe among-amongan, selametan, syukuran, bekteni kalih arwah leluhur, jane sing dimaksud sing urip men krasa pahalane oleh kesawaban ganjaran. Mobil enten sing takon pak-pak, kuwi tuli nganggo wong sing mati bisane wong urip melu-melu barang sih kepripun? Wong mati niku namung cekap oleh faedah setunggal sedekah. Ngaten nggih? Sedekah. Sedekah wacanan Quran, daharan, berkat dan sebagainya. Nanging wong sing urip niki jane taksih butuh ngluwihi wong sing mati. Wong sing mati sampun purna selesai. Nanging wong sing urip nasih butuh urusan liyane. Cara tembung sederhanane
wong sing pejah ora butuh degan, ngaten nggih. Tapi wong sing urip tasih butuh napa? Dilalah dalu niki kiai netok sing oleh degan nggih. Liyane deg-degan. Maknanipun kula jenengan wong urip nasih butuh mangan, butuh nginum, butuh ngubur rampeni anak bojo ana urusan nang sawah, akeke wonge apa ora? Alhamdulillah kula nate diparingi donga nek kathah keonge aja nganti benci kepengin membunuh keong. Umumnya angger anak keong akeh gemes tuku obat jenengane apa kek? Apa kang? Iya obat keong. Kepengin mate ini baik kok. Kula nate dipun kae ketuli makhluk urip kae kepengin urip. Saene kepripun keonge diciot siji bae diuluki salam. Assalamualaikum keong. Enten sing nate uluk salam karo keong napa mboten? Mangke nek pun diuluk salame matur ya keong, tuli tanduranku iki nembe rong dina telung dina. Aja mung nggon aku tok sing dipangan kae tanggane iku. Nggih, kados ngaten nggih. Men rata ya yong aja ngono ku tok sing dipangan. Tapi sing estu niku bahal wani olehe maringi donga wonten kitab doa dan risalah. Nek mlebu galengan sawah niku kon uluk salam perdamaian. Bahasane tukang shooting niki Mas Bayu kali Mas Singgihan saking India nih. Niku uluk salame sing diwaca teng tahiyat akhir, tahiyat awal, tahiyat akhir. Napa? Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Ana wong uluk salam nang sawah. Toro Mbah Halwani ngawitono saka bagian kulon lor. Berarti sawah niki ngilon nggih. Niki sing kulon lor teng mriki niki. Dalengane nang kene nggih. Nang lor kulon, dalengan madhepe pundi? Madhepe ngetan riko. Mriki madhep ngetan. Asak tangane karo ngajung iki. Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Terus ngidul. Kulon kidul padha bae. Assalamu alaina wa terus wetan kidul gini-gini ge. Madhepe ngulon sami ugi sing terakhir teng sebelah wetan lor. Pak, kula ngerdarini wong gemblung priwe bakal ora apa-apa ngdarani tok iki bae. Mbok diarani kuwi gemblung ya. Ora kok ngapa-ngapa kok iki kok kok. Sebab salam keselamatan kanggo wong-wong sing soleh-soleh. Kulun jenengan percados pak. Nandur apik panen apik. Nandur awon nanam napa panen. Nek kulun jenengan biasa gawe apik S2S itu pak. Niku arep gawe balik apik tengah wae dhewe kok. Kulo sering manti-manti bocah-bocah kulo nih. Kowe nek nang sawah nemu bangsa ula aja nganti gampang mateni ula. Ula niku termasuk kepengin urip kados kula jeneng. Malah kaporo ulane niku angger dine kehidupan aja dipateni. Niku termasuk ulane matur suwun tapi kan kula jenengan budhek kupinge ora krungu njenengan. Niku matur suwun ana jaman Nabi napa kae Nabi Nuh alaihi salam.
nek ana wong mlebu tempat sing akeh gegremetane. Gegremetane bangsa ula, bangsa landak, bangsa sing hasarat gremet-gremet sing kadang nyokot dan sebagainya. Niki kon ngucap salame Nabi Nuh, salamun ala Nuhin fil alamin. Coba kula maos dherekaken sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Nuhin fil alamin. Salamun ala Nuhin fil alamin. Salamun ala Nuhin fil alamin. Cara maknane jawane keselamatan kanggo Nabi Nuh fil ngalamin mergo lantarane Nabi Nuh kabeh kewan tumbuhan menungso niku selamat wonten praune Nabi. Kewan kok ula krungu Nuh langsung tunduk, Pak. Pawang-pawang buaya, pawang-pawang hewan apa buas niko. Coba gerkrungu, Nuh, langsung. Jenengan nyun sewu, dijegogi asu. Ngertos dijegogi asu, mboten. Di, bongo. Biasanya kan nek cara wong Jawa, umume angger dibudak asu, biasanya kon kayak gini ya. Misalkan asune kon kayak gini ya. Kayak gini, bok. Wing lemboni jane niku. Ketok-ketok juga apa kayak. Patuh. Kapan-kapan nek diserang atau diganggu atau digonggong asu, ucapkan salamun ala Nuhin fil ngalamin. Kuwi temenan apa bak jajal mawon. Nek kok wis salamun ala Nuhin fil alamin kok di sokot bae nyuwun sewu ampun. Niku aja disalahna salamun ala Nuhin fil alamin nyuwun sewu. Lambene kurang mandi ngoten niku. Kudu macane sing akeh ngoten niku nggih. Sing yakin, sing man. Kabeh-kabeh kan kados ngaten, Pak. Mandine barang kemantepane tergantung karo kemantepane ngoten niku. Hasile donga, hasile zikir, hasile panyuwun, atine kudu mantep, kudu yakin. Kula anggere wong sembayang wong zikir kae disunahaken kon madhep kiblat ya. Sembayang wajib madhep kiblat. Ngaji kados ngaten iki saene jane madhep kiblat saene ngaten. Ya ora kudu saiki madhep ngana nggih mboten. Kula angel ngajine teng mriku nggih. Nek saged milih ngaten nyuwun sewu. Jenengan nyuwun sewu wudu niku wudu saene panturane sebelah kulon jenengan saka wetan madhep niku maknane napa maknane jane mantepaken ngoten niku mantepaken usaha kulon jenengan gegawe napa mawon dipun papanaken maring sing gawe ur kula anggar zikir la ilaha illallah mbok pilih nyun sewu Mbah Khairuddin nyun sewu Mbah Solihin teng lebet nika wonten Pak Kemufroil barang nika saking gedokan satang Reja Mulia niku mbok pilih enten sing tangkot roti bulhadad kok ana la ilaha illallah ya nggih panci roti bulhadad niki nggih sistemipun kados kula jenengan nderekaken istighosah, tahlil, yasin sing ana donga-dongane ngoten Pak. Teng riku wonten inti dari zikir la ilaha cara sampun tiyang gadhahi torekoh niku jenengane zikir jahr. Zikir sing seru. Zikir jahar sing seru niku kelampai pun nek jenengan sampun talqin dibaiat karo siji mursid
niku jenengane talqin zikir jahr la ilah. Ratibul hadat niku ndarekipun ulwiyah. Kok pilih enten sing nate mireng uya ulwiyah ulwiyah ulwiyah. Wonten sing satoriyah ngono sik. Sugian. Wonten sing syadziliyah somalangu niku sami mawon. Wonten sing qadiriyah tambaksari. Nah, niku nek cara dipun enten zikir kok enten la ilaha illallah berarti sambungane pun niku kalih zikir jahr la ilaha. Niku saged diamalke. Mbok pilih sak mangke nyuwun sewu iki sing arep cepet-cepetan ke mejide pake khairitin apa kidul pake solihin besok sing arep-arep nyuwun malih mbok ana sing kepengin malam Sabtuan nyuwun sewu Pak Khairudin. Iklan niki nggih Pak Solihin nyuwun sewu. Monggo kersa saged kula sak kanca malam Sabtuan kepengin kula dadi apa bebrayan ngaten bahasane. Nggih ngaji ngaten niku. Ora ndeleng sing abang ijo kuning mboten. Nggih. Kabeh kepengin bebrayan ngaji. Muga niat ingsun ngaji tekan mati, malam Sabtu niat ingsun ngaji tekan mati, Selasa mati temenan. Nyuwun sewu. Pangapunten. Mongko mati nih piyambake koyok wong sing mati syahid piyambake niku tegolong wong sing nuntut ngilmu Allahumma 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 Allah. Sing sunah kepriwe banyu panduran sesep nak kena banyu ya praktek apa eman-eman lah sepeda ngerti lah ya. Kabeh lisane menungso rupane setitik daginge amoh gampang banget gawe. Kanjeng Nabi marai sahabat niku atine diresik-kesik